prasetyaning ati kadung tresno ning siramu duwang bagus raine pinan wetu paitan tok ndut ngati katon ra bisa ilang saya suwe ra karuan kadang mung tansah anget aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus ta anti-anti sopi semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal maju yen turun nganti sliramu ukurane tresno tutup bondo nanging longiting asmara mahesa budaya ayo dikepenake ana lintang asmara siang matara ratri omong eling manising ati setiaku pengen duweni marang sang Yasulesmi rasa kangen kang liputi rindu bulan dadi saksi setiaku setia angkeni janji supaya pati supaya pati wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku wong bagus sangkep nursa atimu tresnaku terus renekamu senatian ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senetian jawa puncak sakaraka yen tresno ra bisa ho ho he ayo yo iki lo Srikandi Maesa Budaya he ho ha he yo lo he iki jaranane Maesa Budaya
Mahesa Budaya. Oh, oh, oh. Rasane ngatiku tansah kudu engguyu mangkono nanging aku ora lila saka gedene sinumbang semu kadang trame atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ratu mukti eling aku nganti saiki rina wengi tak pundi saya aji mula aku utama tetap langgeng. Monggo Mas Amit saking Tunggul Sari matur nuwun rawuhipun kanca-kanca Sari Budaya jaluk gending kitir sumilir Mas nggih sing wingi durung tutup apa-apa Mbah Mudin monggo pinarak Mbah Mudin lolo lele goyang sini ayo lo Gandhi lolo oh yo oh ya yo ya pop ayo biar para Sri Kandi Mahesa Budaya up jos yo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dikepenake yo nduk goyangane sing kepenak Mahesa Budaya. Sapa kae nganggo klambi biru sajak pantas tur ketone ayu yen tak sawah amung goyang guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa di aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya lugu awake dhewe ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu prawan desa anake wong tani Dek Sutini
yen guyu ora nguwati Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jalo apa dik bakal tak turuti tapi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing jadi waton sliramu gelem tak rapi waton sliramu gelem tak rapi Mahesa budaya Yo, hit oh ya, goyang titik jos, ayo ayo ha oh lo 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 bahasa ayo oh ayo toh monggo pinarak Mas Amin